Mukidi ngono biyen tau krungu-krungu jarene iki wis game over entek slamete. Dongdonge malah saiki ketoke sukses nang Kalimantan. Delok biyen bocah iki ora gotro ora meper blas. Sekolah paling goblok dhewe bendina dikeneki hukuman karo guru, saiki kok malah dadi wong berhasil. Ngene-ngene ya alhamdulillah cek eling karo bolo kawah. Muga-muga Mukidi uripe lancar, penak, panjang umur, seger kewarasan. Iso nular nang kanca. Tapi ya ini kok gung teko-teko kat mang wis pirang-pirang jam kok panggarung ngene ngetok storine porat cah mang. Iki apa iki? Wirawiri neng andinge kabilator iki. Aduh. Jantok. Iya, suwi kan, Bang? Yes, lumayan lah. Kok suwi men iki nyaldi, Bang. Urane suwi. Aku nang embong piye? Kethukan sapi gak iso mlaku. Lha nyapa? Jebul tak parani bake sapi mana kok. Masalah ning ndi? Rapatan. Walah. Aku bingung golek ambulan. Lha nyapa? Iki sapi iki nang rumah sakit. Sapine arep gone rumah sakit, mergo arep bayi kuwi. Walah. Sini aku cepat cepet malah gak oleh sinyal. Wah. Ya wis rada ngopo, sing penting awake dhewe saiki wis petukan. Ya engko muga-muga lek sapine kuwi wis anake sok gedhe, seperti sir karo awakmu. Lek wedok. Oh, ya tapi aja sapi to, Pak Ndut. Maksude iki dikekne awakmu karo sing duwe sapi. Oh, alhamdulillah. Ya syukur di saiki lek awakmu sukses nang Kalimantan kono. Alhamdulillah. Iki aku krungu mak selenting iki jare saiki bismu lho enek 200 aku krungu-krungu. Iya bener. Dumo omonge enek 4 kuwi. 5. Heeh. Kuwi ya wong kabeh. Duk. Jim, basa lembut, tuyul. Ya lah teko tenanan kok ya emosi. Ya menungso to, Dut mosok ya ono panggah wae iki. Mbak aku njaluk sitok ae. Ben tak trimo bis karo omah tak kei. Kaya ngono. Bojo wani gegere. Wah. Padakne anak kucing dijaluk. Maksud kuwi cuma guyon. Ya pantes ae lek ndelok sugihmu mblegedu kaya ngono cara bojo 4 5 ya wajar ae. Sing penting panggah iso rukun. Heeh ta? Amin. Terus iso adil karo bojo. Karo anakmu pira saiki? 2. Bojomu 5, anakmu jek 2.